Nyuwun welas witmo samya dosa Laso Gusti mengamba nyuwun resik prokawula Gusti ingkang ambek sabar kalebra sakaing dosambo nyuwun welas witmo samya dosa Bapak Ibu saha sederek sugeng pinanggih malih kalian kawula Bapak Muji wonten ing program Dahar Injil kita badhe nabi satu dalem monggo kita tuku mawi sembahyang Gunyang Rama Sohyang Putra Tunggal Suci amin Allah ingkang maha tresna kalau ngaturaken puji syukur sedaya berkat dalem sampun kepareng kawula tampi kawula badhe nampi sarta dalem Gusti kersa Gusti paring berkah dumateng kawula supados sarta dalem dados kegiatan kang gesang kawula lan rasa Kristus Gusti kawula amin Matius bab 9 ayat 16 dumugi 15 Dek semono murite Yohanes padha sowan sarta matur Kenging menapa kula kalian tetiang Parisi menika sami siang dene murid panjenengan boten sami siang Gusti Yesus paring wangsulan opo iya mitra kadanging temanten iku dikon sedih selagine temantene isih ana ing kun mengko rak bakal ana mangsa temantene diboyong lah ing kun bakal padha poso mekaten sabda dalem Gusti sembah kunjuk ing Gusti Bapak Ibu saha sederek sabda dalem Gusti menika saged kawula renungaken bilih rikala para murid gesang kalian Gusti menika penuh ing suka gembira saksampunipun Gusti sowan ing ngarsa dalem Gusti wungu saking sita migrataken swarga para murid kasuwun supados tansah resik gesangipun salah setunggaling cara nggih menika kanthi poso ingkang dipun kersakaken Gusti menika boten poso ingkang dipun lampahi kados tiang-tiang Parisi ingkang namung sekedar nglampahi dawuh agami kemawon nanging boten kanthi ketulusan wonten ing gesang sak dinten-dinten mbok menawi tasih kita panggi tiyang ingkang siam menika nyuwun perlakuan khusus hormatilah orang yang sedang berpuasa wonten ing gesang kita ugi kathah ingkang puasa menika mbok menawi dipun viral-viralaken dipun ketok-ketokaken supados wonten pengakuan bilih kita menika tiyang ingkang suci ingkang dipun kersakaken Gusti boten kados mekaten menika nanging puasa ingkang saestu namung kagem Gusti kemawon misung-sungaken gesang kita kangge Gusti kemawon lan rikala puasa kita ugi tetep ngelatos dumateng sesami asih tresna dumateng sesami mugi linuhurna Allah yang Rama Sohyang Putra Tunggal Suci kados sing muga sak menika sarta sak lami-laminipun
Binicio asma dalam Yesus Ibu Maria dan saat Yesus saat menikah satu laga yang Romoso yang putra Tuhan suci amin matur Bapak Ibu Saudara sederek kita sampun sarang-sarang dari program dari Injing Sugeng Makaryo berkat dalam